suwe ora ketemu cahayu gawe kangening atiku tak suwun rinten lan dalu pamujiku manggi ora ayu. Lapie kena kena e yo kene ta anti anti kapare. Ora eso ora sore mau kelingan tak solah kawane. Ngajan mung krungu suarane opo maneh seme pepasan sekoro matu kalah manis ding manis pancen esenmu. Bunga ingati cah manis hantu nugrahan Gusti oramu jroning impenku iso nyandeng liramu cahayu. Ajan mung krungu suarane opo maneh nyawang esme kepasan sekoro madu kalah manis sing manis pancen esemu. Ipo bunga ingati cah manis hantu nugrahan Gusti jroning impenku bisa nyandeng liramu cahaya.